menungsa iki ana loro ngoten lho. Ana dohir, ana supaya ora ruwet. Sing duwe dohir batin, Allah awal, Allah dohir, Allah akhir, Allah dohir, Allah. Sampai sini paham? Cetha mboten? Ngajine santai bae aja sepaneng-sepaneng. Allah lho ora tau sepaneng. Tak tenan iki. Niki lah Ahad Wage nggih. Engko pragat ngaji, alhamdulillah sudah selesai ngaji Ahad Wage. Tinggal nunggu ngaji Ahad Wage. Jadi ngenteni ngaji bulan, alhamdulillah. Terpaksa orang sampai ulang ngarep mati, keren. Oh dicatat malaikat, kenang apa mati nih? Lagi nunggu ngaji Ahad Wage. Kan apa? Tenan, kan apa nek ngono kuwi uripe nggih. Dadi disambung nih terus. Niki berarti istiqomah dalam niat. Karena istiqomah niku enten papat. Nggih. Istiqomah dalam niat, istiqomah dalam perbuatan, istiqomah dalam ucapan, istiqomah dalam keadaan. Biasanya sabar, ya wis istiqomah sabar aja mengkel. Guyah sithik mengkel aja. Nggih. Ngapunten nggih. Umumnya menungsa lamun digawe nesu mengkel beli. Mengkel. Nek sampean digawe nesu kok beli mengkel, sampean ki dudu menungsa. Ngerti ya? Leh tenan. Nek jan digawe mengkel wong malah gemuyu, sampean dudu menungsa. Lu contoh Kanjeng Nabi, Masya Allah, segala macam ujian hidup kabeh wis dirasakne Nabi. Kanjeng Nabi dilempar kotoran onta. Pernah sama dilempar kotoran onta? Enggak pernah. Nggih. Nek ngono ujiane berat jenengan apa berat Kanjeng Nabi? Lah mangane sing dadi Nabi ben Kanjeng Nabi Muhammad wae ngono lho. Paham mboten? Dadi Nabi ki abot, yo angel, yo ora enak. Maka hari ini pun yang benar-benar menjadi prapewarisna yo abot, ya angel, yo ora enak. Saya ulang nggih. Termasuk sing ananing berjanji wasumi'a fi sulbihin nabi sallallahu alaihi wasallam dzakarallaha ta'ala walabbah, dan telah didengar ning balung sulbine Kanjeng Nabi zikir nyebut asmane Gusti Allah. Dadi Kanjeng Nabi itu zikire tekan balung sulbi. Mudeng enggak? Ngapunten nggih. Kula mutar-muter ngalor ngidul ngitan kula pirang-pirang YouTube ceramah tak buka. Lho kok ora ono ya sing jelaske zikir tekan balung sulbi. Wong candi tok. Ya. Sing jelaske Mbah Muhaji. Ngono wae dikati pae weruh zikire balung sulbi. Innani ana. Kenapa? Karena niki anak Allah. Lah anak ki siruhu, menungsa kuwi sirine Allah, Allah kuwi sirine siji apa loro? Siji. Jadi sing dikira anak Allah ki sirine. Panggonane ning balung. Lah kula jenengan alhamdulillah ya. Bagian wong ora tau mondok, ora tau sekolah, ora tau pesantren, ora tau kuliah nggih. Alhamdulillah dipae weruh nek dodok kongkon nyawang balung kongkon zikir ngrasake innani ana Allah nek diwalik Allah ana. Nah ya wis. Allah ki ana, dudu laka. Allah iku wis aja angel-angel niki ana apa laka? Angel kan? Ana palaka niki. Ana. Lah sing ana menungsa apa Allah? Ya kan? Nah. Akhir iki makane rasane kudu main dhewe-dhewe. Harmoni Allah wong menungsa, harmoni menungsa wong ana, harmoni ana Allah nyatane wujude
Lah kuwi sing diarani wa huwa ma Allah bareng kula jenengan aina ma kuntum. Neng ndi bae kula jenengan anak, neng kono kula jenengan bareng. Sampai sini paham? Gampang wangel. Nek angel leren wis. Wangel lho kan gua apa? Sithik sing penting paham. Nggih. Saged ngerti? Wah. Kula niku blas mboten paham. Sing apik kuwi. Wong pancen ngelmu iki ora oleh dipaham. Makanya kenapa ngeten sering nggih. Niki kudu laku minimal kayak wingi 40 dina, ngoten nggih. Ora kuat 40 dina ya, selikur dina. Ora kuat selikur 7 dina. Ora kuat 7 dina, 3 dina. Ora kuat 3 dina, sedina sewengi. Ora kuat sedina sewengi, sejam. Ora kuat sejam, 3 menit, tapi aja ambegan. Wah, lha nggih mboten saged. Lah sing paling bener niku. Mboten saged. Dadi menungsa niku asli mboten saged. La haula wala quwata. Niki nyata lho niki. Nek umum nggih sing weruh mata. Tapi lamun kempas kempise ilang, matae masih ana ora bisa. Nek ngono niki melihat sendiri apa ada yang melihatkan? Nah, Allah ki sifatnya basor, melihat. Tapi sing duwe basor ki menungsa. Menungsa bisa melihat niku kaunuhu basiron. Anane Allah iku kang merohake. Lah Allah ki ndi urip. Allah iku urip. Ndi urip? Ndi Allah? Ndi urip? Ndi Allah? Ndi zat? Jamiul. Niki dadi kersane Allah, dudu karepe kula jenengan. Bisa mengerti? Sampai sini paham? Paham ya? Setikas, deres. Pas haul dikandakna gitu. Latifah kang nomor 3 arane latifatus sirri nggih. Nomor atine ati sirri mencolot, sukmane sukma sejati. Diulang nggih. Apa sukma sejati? Wingi haul dikandakna sejatine Allah iku menungsa. Sejatine menungsa iku ya Allah. Terus balik deleng kiyen meneh ya bingung. Iki kok siri. Kalau wirite saka jaba manjing jero ketemune siri. Tapi lamun wirite saka jero sing siri metu dadine badan. Saka badan ketemu siri, saka siri dadi njlegenep wujud. Niki mbiyen saka siri lho niki. Saka siri nih. Sirine siapa? Sirine bapak ibu. Bapak ibu saka apa? Saka bapak ibu. Bapak ibu saka siapa? Saka bapak ibu. Terus sampai Mbah Nabi. Mudeng sampai mriki. Wes, terakhir. Balenin neh. Ben apal. Mos ora apal-apal. Nggih. Mos ora apal-apal. Kul, katakan wahai. Ini kalau Quran terjemah katakan wahai Muhammad. Nek wong derma yuk munia sira Muhammad.
Sing dikongkon muni siapa? Muhammad. Kenapa? Karena Muhammad meneng baik. Paham? Karena Muhammad meneng baik, makanya dikongkon muni. Muni ya Muhammad aja meneng baik. Lah sing dikongkon muni terus takon, muni apa? Muni Allah. Muni apa? Allah. Sing dikongkon muni siapa? Muhammad. Sing ngongkon muni Allah. Sing ngongkon muni, yang nyuruh bunyi, yang disuruh bunyi Muhammad. Muhammad disuruh bunyi apa? Terus jalan. Yang bunyi siapa? Muhammad. Nek ngono di Muhammad sing muni kuwi sing diarani Muhammad jenenge rasa. Lah yo kuwi gaib apa wujud? Masuk gaib, wujud. Wujud mboten gaib niku wujud. Lah kenapa kemarin-kemarin nggak tahu? Ora krasa. Iku dok. Karena ngeten, ngapunten nggih. Setiap kiai, setiap ustaz, setiap ajengan, setiap pesantren mesti kabeh didik lamun ngaji akidah sifat wajib Allah kang ana 20 nomor 1 iku wujud. Tapi uwis mandek. Sing marekna, sing nganterna, sing jelasna sampai paham tekan wujude Allah, sampai tekan ngrasakne kuwi angel ning goleki. Karena memang wa ma'utitu minal ilmi illa qalila. Ngoten nggih, saya ulang. Ar-ruhu min amri Rabbi, nyawa iku urusane pangeran. Lamun diwalik min amri Rabbi ar-ruh, urusane pangeran iku nyawa. Ora ana pangeran ngurusi duit. Pangeran ku ngurusi nyawa. Kenapa? Karena nyawa urusane pangeran. Lalu zaman digital kayak kenen, serba milenial, serba canggih, serba HP, serba internet. Lho ana wong ngerti urusan nyawa, berarti wong kuwi ngerti. Berarti ngerti? Ngerti apa? Yang ngerti pangeran. Mergo pangeran urusane nyawa, urusane nyawa kuwi pangeran. Lah kita hidupnya pengen diurusi Allah. Wong Allah ora mbok urusi kok. Nggih. Kalau kita hidupnya pengen dipermudah Allah, permudahlah Allahmu itu. Kalau hidup kita pengen dekat Allah, Allah dekatkan dalam hidupmu itu. Cak niku lho gampang kan. Teori nih. Jane ilmune wis akeh, ngajine wis selawas. Sing gurung siji tok. Prakteke. Jan. Padahal nyanyine enak lho. Ayo nglakoni. Lho ngono ya. Nyanyi tok. Aja nyanyi tok. Ya. Ayo dilakoni sekabeh. Niku nek dilakoni sing awet awal gitu. Muji pangeran, muji pangeran paring rahmat kenikmatan rina wengi tanpa hitungan. Apa ana wong ki ngitung ambegan? Sak pegel-pegel ngitung duit kuwi cek pegel ngitung ambegan. Sak pegel-pegel ngunjali gabah niku pegel ngunjali ambegan. Diunjali sing jero diunjali metu. Sing jabat diunjali mancing. 3 menit ngene kok. Tenan niku. Paham betul? Niku sepele lho. Niki enak kalian nyopir. Allah. Lah wingi niku kula kepegelen. Masyaallah. Elo-elakon apa? Tas balik ngaji sing ceplik. Karena patang dino mualor ngidul tekan Dermayu, Cirebon, Cikawung, Terisi, Lelea, Cidempet, Cikawung. Pas
sore dibel, pada maghrib ngaji Tegal Gubuk, pagi kuliah, sore ngaji Ceplik, balik-balik tekan omah jam 2. Nah, Kayu Putih ngidul niku kula mbuh ra roh. Nyopire karo turu. Temenan wis ra roh. Ih. Krasa-krasane iku apa? Sampeyan sering ning Cikau mesti weruh sedurunge jembatan tol. Niku metu rest area. Metu dalan raya. Glubrak, aduh, kok tekan kene. Mbuh kuwi mah. Merem ya iku lho, yae itu. Wong kula ra sadar kok niku. Krasane niku gara-gara napa? Kudune lamun ngidul ki jalure sebelah kiri, kula jalur sebelah kanan. Lah untunge kok jam 2 bengi. Laka motor, laka mobil lewat. Tangine gara-gara metu jalan cor. Glubrak. Loh. Ya saking bunyi Allah terus melek. Ya Allah Gusti, kula terus iki mau ki perasaan masih ning Kayu Putih. Lah kok moro-moro tekan ngarep dalan tol iki piye iki mau? Sakti, dudu sakti saking bingungi kok sakti piye. Mbuh kula ra roh niku. Wong kula ki merem perasaan kok. Ora perasaan, wong melek iki jeneng rel ki merem melek. Basan Kayu Putih ngidul wis mbuh ra roh. Kerasane melek tangi gara-gara mobil metu dalan aspal. Nembe kula mandeg, astagfirullahaladzim, ya Allah, masya Allah lah kalau kata beliau. Udut sik akhire. Wah, lah piye jam 2 bengi langkat batur, tas mutar-muter awan rak turu, awane bar ngawati pasang pondasi, ngangkati watu, ngangkat semen, bengine kon ngaji. Ya ilaha illallah. Akhire kesel kowe. Nggih, Mbah. Piye jawabe? Kanjeng Nabi luwih kesel timbangne awakmu. Ha mudhar kan wis rampung entek to. Arep sambat to, raisin. Ngoten. Di situ saya dibelajari. Nek kowe ngerti ceritane Nabi, lha alasanmu sambat ki opo? Ujian hidupmu itu tidak seberat ujian hidupnya Nabi. Nggih. Kita dihina orang itu tidak separah dihinanya Kanjeng Nabi. Saelek-elek cangkeme wong ora kaya eleke cangkeme Abu Lahab Abu Jahal ning Kanjeng Nabi. Kita semene katae durung pernah ana sing diserawat watu. Sampeyan ngaji ku enak diserawat kopi. Kanjeng Nabi arep ngaji lho diserawat watu. Gurar ndawahke kul Allah, muni Allah. Enak kurang. Duduk ngaji diuncali larutan. Mosok mandek. Kanjeng Nabi sing diuncali batu ora mandek kok. Mane kula sering kadang nggih teng pondok niku diparengi kiai-kiai ini. Wah, dakwah kula niku ditolak Gus pas. Ya kula rada kasar wis, rasah tersinggung, rasah lara ati. Aja maning raine kula karo sampeyan aku. Nabi wis ditolak kok aku. Maksudnya Nabi aja pernah mengalami penolakan dalam dakwahnya. Lho kok sampean dakwah pengen langsung diterima, pengen ngikut, pengen ngintil, langkah ceritane Kang aku ya. Paham nggih? Dan ini Pak Asmati kali ketua MWC, MWC terisi niku marep ning pondok. Arep nganake apa? Mangga mawon, saya siap terbuka 24 jam. Aja maning gur PCNU. MWCNU, wong abri, wong pirang puluh wingi ning pondok. Kapolres tekan pondok iki Cikawung. Ya kenalan setitik, ya bagian bar kuwi lali kok kenalan ora apa-apa. Guyonan. Ya Allah, maka minta doanya. Niki baru romani pondoke kula jenengan bareng-bareng dudu niki kula. Niki majelis kanggo ngaji bareng-bareng. Maka siapapun orang pengen marek Allah, pengen zikir Allah, pengen kenal Allah, ayo diajak ngaji.